Gedhe bungaipun ibu nak dening apa aku Maesa Sura isih tumeka ing marganing ngaurip cocok apa sing dadi penemuning pun ibu manggar muga kekarepaning wong tuamu gak keturutan sing yamono yamene kepingin gawe matining anakku Maesa Sura kamangka iku ya tetese dhewe wijine dhewe geti-getine dhewe nanging semunune maneh Gusti Kang Murbeng dumadi ora ngijabahi apa sing dadi kekarepaning wong kang cendhala wong kang kebekananing dosa nyatane anakku sing isih urip Maesa Jayaprusa kang tumeka ping pati najan iku bojoku ning tak tegakno patine abot bojo isih abot karo anak ngono nggih pun ibu Ibu Maesawati marang iya wong tuaku Prabu Maesa Jayaprusa wis tumekaning pati tak pateni iya gak dadi apa oh pancene sing salah iku ya wong tuamu kok kabeh benerno sliramu nggih iya mulai iki dina aku Prabu Maesa Sura iki dina Prabu Maesa Sura ganti pelungguhaning Prabu Maesa Jayaprusa aku Maesa Sura kang wis dadi ratu Kamboja ngayomi para kawula nguwasani negara makmuraken ananing praja Kamboja kene bagus sing tujuanmu ngono tekadmu kaya ngono gawe tentrem para kawula ing negara Kamboja kene kabeh nak ya pratandha sinamu ratu sing gong binetara ngono nggih ratu sing berbudi bawaleksana iya sing tak jaluk siji apa nggih sing dadi penjalukanmu Prabu Maesa Sura dadi ratu negara Kamboja kudu duwening bojo aku kudu palakrama aku kudu duwe garwa obat-obat ya tak lilani nggih tak pangestoni rabi karo sapa sih sapa kira-kira wanita sing mbok senengi pilih sapa tak lamarno nggih pancene wis wajibe yen jeneng ratu iku kudu duweni garwa prameswari ana bapak negara ya ana ibu negara ngono lho nggih Ibu Maesawati yen negara Kamboja takala ratune Prabu Maesa Jayaprusa bener garwane Prabu Maesa Jayaprusa iku sapa gak liya ya aku ibumu Maesawati lho mula kaning sangka iku iki dina kananing negara Kamboja sing dadi ratu Prabu Maesa Sura sing dadi garwane Maesa Sura gak liya ya Maesawati mula Maesawati tak pek bojo tak garwa tobat iki kaya lho kok ditugel-tugel kaya galeng amit-amit jabang bayiran nang wedok arek lho kok kaya mangkono dosa nggih dosa gak ilo gak ngandani aku iki ibumu kok arepe mau rabi dhewe iku lho ha kaya ngopo ngono iku dosa apa sih kok goleki gak peduli yen ratune Maesa Jayaprusa garwane Maesawati saiki raute ratune Maesa Sura garwane ya tetep Maesawati aku ibumu nak aku ibumu aja ngono golek wanita liya tak lamarno nggih ora kurang setting kurang sing kaya ngopo aku tetep kudu palakrama kelawan Dewi Maesawati lho kok ibune kok kaya ngono aja mlayu Maesawati tak buti toro kowe
wah ngelak-ngelakan nopo gak ono keserupet karo jarekmu tak buru mesti tak kuasai Kujuki kaya kene aku tak mlayu amit-amit jabang bayi wong aku mati timbangane kok krodopane pesaku dadi bojomu gak anak-anak ini kaya ngene gak anak-anakan gak apa-apa timbangane aku ngladeni wong sing gedhe dosane amit-amit jabang bayi aku tak mati patenono aku menso surat timbangane aku kok pek bojo wong aku iki ibumu kok dadakno culno aku culno gak mandek culno mandek tobat. Colno mandek kok. Nek niate tega atimu. Mandek kok. Tak pateni nek gak gelem tak pek bojo. Oh, ya wis nek ngono. Pateni aku. Timbangan aku kok pek bojo. Patenono. Kowe becik aku mati. Timbangan aku urip dirabi karo anak dhewe. Wah, yen kowe tak pateni terus sing tak wasno sapa? Kamangka jroning atiku iki gak ana wanita. Mung kejaba Maesawati. Aduh yai kok cike kulitamu kuning. Maesawati, waduh. Ngenes atiku ndelok kuninge kulitamu. Bocah kok kaya ngene ayune. Lambene jeruk sajuring mripate liyep-liyep lindri. Pundake ngeraju mas. Gulune bening. Bar mangan panganan apa-apa dilek gulune ketok. Saking beninge gulune nek ketok lho. Wah. Bojoku Maesawati, wong ayu wong denok wong kene. Kene yai kene. Kene maju ana mangkone pun Kakang tak kudang yai, tak kudang. Tak kudang, tak pondong cemot, tak kudang yai wong ayu wong denok wong kuning bojoku Maesawati, tak kudang. Tak kudang yang pe. Tapene gede-gede, tak kudang yang pe. Tapene gede-gede, tak ombe seger duduhe. Wow. Tak tutong lho ngono lho rek. Kok jarno ae sing muni kendange tok. Sing muni kendange tok gonge gak muni ricikane gak muni. Tobat ngutang sapa? Lho ngutang bojoku Maesawati. Jaluk apa? Jaluk Mas Becis Raja Branagara bakal guru dadi. Walah. Jaluk sepiro gedene? Jaluk kalung sing bobote 2 kilo. Orang gede sak pintal. Jabang bayi wong nglindur. Wong kalung bobote sak kintal dane nek digawe terus yo apa lendi. Wah. Hei. Kanjas moro harimami Mas Mirakola warta
perang tanding lan Kurubisma karya mukti wong ayu yen para ora gelem tak rabi aku lumah gak getun masih kok mati lho ya aku gak getun wong anak kok kurang ajar wong anak kok arepe ngrabi karo ibune dhewe ku lho amit-amit jabang bayi lakae nusul sajake fulate jedak Yai yo ngene rasane wong gandrung katresnan ya ngene iki ya. Tak sawang ora ana sapa-sapa sing ana mungkun kakang karo para. Donya milik kita berdua. Sampel. Weh, mandek. Imbang krono. Gak sudi aku ndelok siramu. Mandek. Iki lho apa lho? Aku mlayu gak urung kaya diuber kowe. Kok ngatasi aku wong wedok. Kok aku mandek kene blaen. Kok cilik nasibku kok sapa? Gusti nyuwun ngapura. Salam rae patune yen arep disusul
kaya ngene iki kalau diwasno wong akeh kalau kurang ajar wong lho ana papan rame ngene kok dadak moro-moro ngekep kaya ngene iki lho kan ngono lah culno kurang ajar kalau akeh wong ana wong babar pisan sing ana mung aku karo sliramu Maesawati. Oh, rimang-mrimati. Lah wong sing pinggir lor iki widodari ayu-ayune kaya ngene kok jare ana wong. Sing ana mburi para widodara, para dewa nom-nom tok kok dadak ana wong. Wis gak peduli. Sing wigati kanan Maesawati kudu gelem ngladeni tresnaning pun kakang wong ayu. Pun kakang wis titi wancine palakrama Maesawati ladenono pun kakang Yodi. Wong ayu ladenono pun kakang wong ayu. Yolanda ngelendur temenan kok kurang ajare Maesra Suraku iki ibumu nanging kananing Maesawati wis dadi bojoku najan to wis tuwa ning sik ketok enom sik ketok ayu tak palakrama manuta ya iki kok dhisik Maesra Sura ana wae ngene blok wis ngene blok aku gelem dadi bojomu kowe lah gelem dadi bojoku gelem wah lo mendah bungaku gedene iki dino bakal diresmekno nggonku jejodohan kelawan Maesawati. Kok dhisik durung tutuk sing dadi omongku. Kowe lah kalah kandha maneh. Aku gelem dadi bojomu nanging aku duwe penjaluk. Wah, ana syarate, ana penjaluke. Syarate apa? Lamun to Maesra Sura gelem mayuh betari rong perkara Dewi Mindarada kawan Dewi Mindarati aku gelem dadi bojomu walah kalah wah Maesawati yen ngono iki dina aku kudu munggah menyang Kayangan Suralaya ngadhep ngarsaning para dewa jaluk betari rong perkara Dewi Mindarada kawan Mindarati yen kelakon dadi bojoku kelakon Maesawati ya dadi garwanipun kakang yo tak jaluk pangestune Maesawati ya ibuku aku bakal budal munggah Suralaya ya budal Maesra Sura tak dongakno muga-muga gak kelakon sing dadi jalukanmu
titiyoni bandayani sreping kekayon tanana kang obah samirana datanana kang lumampah saknalika sampun ingkang ngaratri wancinipun sagompara ngagesang nyenengaken nggih hangeningaken madhep mantep ing kenenging dat tumuju ngarsane Gusti Kang Angarya Jagat mila kathah ing wanci gara-gara tansaya dalu arasa biya ingkang lintang gumedhap disunya wancine tengah wengi lumrang gan-ganing puspita kareng waning bodyanera sangat dijawara mbrangang angam basarining kembang Kocampo getos ingkang kami nursita sigeng ingkang amunggil wondo ilanging gara-gara wonten Semar Bagong Semawana Besut ingkang sami suka pari suka nggenipun jumeneng wonten ing salumahing bumi jumeneng ing jagat padang nggih gumlaring alam donya Kocapok ing ngriku Semar Sumawana ingkang putra Bagong Dalah Besut andherekaken ingkang pendhara ing Ragastina sinten to ing ngriku panjenenganipun Sang Subali Sumawana Sugriwa ingkang duk nalika semanten katelah asma Anjanarka nggih Anjarna putra ing Padepokan Teja Geni putraning Sang Begawan Wibutama ingkang raya ancupu manik Astagina ingkang duk nalika semana cupu punika den kuasani Dewi Anjani rening dados rebutan den bucal wonten Tlaga Titamala dening Sang Begawan Wibutama den tututi dening Anjani Anjana lan Anjanarka rening tirta tlaga menika boten tirta sembarangan sak badaning den jeguri dening Anjana lan Anjanarka ugi den angge basuh muka dening Anjani satemah Anjana lan Anjanarka wujud rewanda Anjani pasuryaning nggih arupi rewanda lajeng ing ngriku rumaos getun kepingin dados bagus malih pranyata netepi dawuh saking ingkang Rama Begawan Wibutama kedah mratapa wonten wana Ragastina pramila saknalika ing Ragastina kanan Sugriwa Dalah Subali ingkang sampun mawarsa-warsa nggenipun mratapa ning pranyata boten saged dados manungsa bagus malih pramila ing ngriku namung nampi pasyaning Bathara ateges nampi takdiring Gusti saknalika den jagi dening Panakawan Semar Bagong Sumawana Besut suka pari suka mangun diwangsa Semar ingkang tansah setya lan tuhu ngen nderekaken Sang Pendhara Kang apa? Ayo sing
sing setya lan setuhu. Ayo setya lan tuhu mengayun ngarsaning pendaramu, nderekno pendaramu. Oh ngono. Heeh. Oh iya. Setya tuhu iku bawane apa iki? Mbok golekno bawane apa ngono. Oh iya. Situasi ya kena oh iya situasi. Ayo Le. Aku karo awakmu ngetutno pendoro iki mang ya dikanteni karo swara mati sing gak ketara iku. Oh. Sing apa ana suarane gak ana wujude ngomong. Iya, wah ya. Ya, ajeng karo netang. Suara kok cientake kae. Balik lah apa sih? Ngrungokno swara saking kenake. Ya tapi aja kaya wong grogo ngono ya. Ngono, lungguh ana ning iya. Ngrungokno suarane widodari. Iya. Aku seneng aku iku lagu-lagu dangdut tapi nek ana swara ngene iki paling aku seneng alus-alusan, Pak. Iya, Dul. Sembarang iku pakulinan ta iya. Senengane Pak D Mujiono. Pak D Mujiono tulangan iya. Wae langgam ngono. Datang gigang. Gak benggang sak rambut. Iya. Ditayangno ning YouTube. Iya. Channel loro, channel Permana Official karo channel Ki Dalang Hadiono. Didukung sound system Gas Audio. Jos. Ayo tutup
Double situasi satu dulu. Sindene sarjana panjae iya sarjana dalange sarjana iya sarjana mamula mau wis tuwek wis badhe sarjana-sarjanaan dalange sarjana ayo dok joneng kereta karo ajeng ngopandangi langgam setya tuhu dados konjuk Bapak Bagong alias Pak Diparman Mambar Sumo Kembang Sri. Suwe gak krungu langgam suarane anakku loro iki. Dirungokno penak. Ya.
apa Is? Iya. Jadi apa tuh sing mau pikir Is? Paling mikir ajeng kok gak rabi-rabi kira. Ayo, terus kula badhe dijanjikan istri kedua. Aduh. Sing pertama durung kok. Sing pertama iku lembur sido tagar. Masa ana kabar wurung Is ah? Kapanane aku ditembung Mbak nek karo sing iki aku gak dadi ambek sampean iki. Aduh. Terus sampean jawabe ya apa? Ya Is gak apa-apa, pokoke 20 juta seminggu. Belanjane 20 juta iki. Iso parkiran iku katut sak sing diparkir. Iya. Mugianto Ublek sak gurita umel-umel. Gayeng temen dong, ya apa senengi hatiku. Nyedutno pendoro, suka pari suka. Enake nyedutno pendoro, nek sabar iki Pak yo. Jong, iya. Iku mang swara watine anakmu Mareta digandini karo Ajeng Aminiasari. Iya. Ki mang anu akeh surat. Ana surat iya. Surat saka surat sing anu gak tau pedhot. Surat gak tau pedhot maksudnya ya sak ben awak dhewe iki mayang mesti kentun layang. Sapa kok? Saking Surabaya Siwalankerta panjenenganipun Bapak Sauri. Bapak Sauri wis gak tau absen. Nyuwun lagu Caping Gunung Jenggreng. Iya. Terus iki mang ana bungkusan Samsu sak pres. Saking Abah Misdi dan Pak Slamet Semambung Wonoayu. Assalamualaikum kagem Pak Dalang, minta gending gobok asmara kalih bojo loro. Nggih, matur banget. Matur nuwun sanget Abah Misdi kalian Pak Slamet niki kintun bebingah arupi sesak pres Samsu nyuwun lagon mangke badhe dipun pinangkani. Rezeki saking Prambon nyuwun jineman kelambi lurik dan langgam ali-ali. Nah, iki kelambi lurik dan langgam ali-ali. Pak Suhadi saking Lidah Surabaya nyuwun lagu Syahdu. Bila kamu di sisiku. Iki kok sing duwe lagu iku ya Landa. Soale penyanyi rek. Nyuwun lagu Gulu Tugel. Gulu medhot lha ya gulu tugel gulu medhot. Oke. Nyuwun lagu Bajing Loncat. Oh iya. Pok. Panjalukane akeh ya. Bajing loncat ae. Muga-muga iki kok iso kelayanan kabeh. Waktune yamin ya, pancene wis wajib ya, Bapak ya sembuh. Iki kajate mantu Bapak Suyanto, kepitung sederekipun Bapak Petinggi Malik. Iya Gong didongakno oleh duwe gawe iki aja sampe ana balak apa-apa mburi karine pinaring ana wilujeng slamet
akeh rezekine ngono Gong. Amin. Mantene ya tak dongakno sakinah mawaddah warahmah donya akhirat. Konjo atur dumateng panjenenganipun Mbah Kasio saking Lambangan niki wau. Wes delok ijen. Ngono kok iya. Saking senengi karo wayang kulit. Ugi pandemen saking Mambang kejawi Pak Deparman wonten Cak Rohmat sekalian, wonten Pak Dineman. Iya. Saking Ciro niki wau wonten Bapak RT Andik kalian Cak Pri. Saking Jetis wonten Abah Swedi. Wakeh ya, akeh sing rawuh. Nggih matur nuwun. Cak Timan nggih rawuh, Cak Paidi nggih rawuh. Wakeh sing teko. Saking Mojosari. Ngaturaken sugeng dalu. Pak Polo. Iki perlu kauningan Pak Njang tanggal 4 ki ana nggone parkiran Desa Janti Tarik. Oh, kok parkiran? Tanggal 4 Kajati. Ki Kajati Dinas Kebudayaan, Pak. Ki mengembangkan dan melestarikan wayang kulit gagrak porongan di 12 titik. Awak dhewe kebagian ana Janti dhewe ono. Iki teko giro niku ketawan ta sore, Sur. Sore tok, Pak. Enak, sore tok ya cacah. Ono. Yoga-yoga sore tok. Sore tok. Dene awan ana sing longgar kowe arepe latihan ya monggo. Ono. Nek gak ya gak apa-apa. Iki tanggal 4. Terus tanggal piro nek tanggal 11 ana ndi Desa Segodo Bancang Tarik. Iki awane ngruwat, bengine wayangan biasa. Ngono iya. Terus mari ngono, Pak. Mari ngono. Mari tanggal 11 tanggal 24. Tanggal 24 nek ndi, Pak? Tanggal 24 ana nggone Desa Ndongol. Dusun Ndongol, Desa Tempel, Kecamatan Kriyan. Tanggal 24 iya. Bulan siji. Tak kira tanggal 24 ya bulan 10 tiba bulan siji di adoe biar Pak Desa wis ngendhek dhisik. Alhamdulillah. Ayo Kang, suarane sapa? Saya kasihkan untuk bintang artis. Bintang artis yang imut sekali. Siapa dia? Yolanda bersama Indah Permata Adi Widoyo. Sugeng dalu Pak Nin saking Griya. Kula aturaken sugeng dalu. Assalamualaikum kagem anakku sakloro. Waalaikumsalam Bapak. Sing jawab dhisik ku mang sapa? Kula. Indah. Kula anak jenengan sing cilik dhewe. Iya, Indah ya. Iya. Sing pas lahir wingi. Ya iki jenenge apa? Indah Niken. Lho, Gadek Niken saerep. Iya, saerep. Terus sini iki Yolanda. Indah iki omong pundi, Nduk? Kula Mojosari, Pak. Oh, Mojosari. Cuma sakniki kula pindah. Pindah ndi? Teng Palestina mriku. Loh. Lah nyapa? Nggih, soalé teng mriki Mojosari niku sepi, kula kan badhe golek ontran-ontran dhewe. Teng Palestina kan perang teng mriku. Walah, cek omong. Iya. Indah Mojosari. Jadi sinden nek keton Mojosari wapi-api, ayu-ayu, ya cantik-cantik, suarane ya enak.
Yolanda, Yolanda. Nggih. Saking pundi nduk daleme? Kalau Iya. tulangan. Oh, tulangan. Tulangan. Ini termasuk Sidoarjo ya? Iya, Sidoarjo. Oke. Untuk malam ini ada permintaan Nggih. Indah untuk melaksanakan Nama kula. Caping Gunung Jengleng. Yolanda untuk melaksanakan syahdu. Napa to Pak kok kudu dijegleng? Sampai takon Pak Sauri. Pak Sauri nopo kok kudu dijenggleng? Oh, Pak Sauri itu sing putih to. Lho, Pak Sauri kan napa sausé mboten dibentok. Pak Sauri saus tiram. Aturono ben genjlengan iku tambah mantep. Pak Sauri monggo panjenengan ya kersane genjlengan niku tambah mantep nih. Niki napa Pak jane mboten usah ngoten-ngoten lho Pak. Masalah dompetnya dirantai lho tidak diambil di rumah teh saya dompet apa iki pinter nggih. Matur nuwun lho nggih. Paling Pak Sauri iki mah gak patek sampe ya. Oh, ya. Tapi pinter. Tapi pinter ya. Nggih, dirantai. Cek aman. Cek aman nggih. Matur nuwun niki nyuwun genjleng nggih Pak Sauri nggih. Oh nggih. Ngoten nggih. Oh nggih, beres. Nggih. Ayo Nduk Indah. Bawa ngono. Hah? Awas. Nggih, niki kula sing ngawali. Insinyur tenaga Mama Desi nggih. Mama, sampeyan aja bubuk to, Ma. Anake dikon nyambut gawe ngamen turu ya apa to, Ma? Lah iya anake kok nyambut gawe mbok dulu. Lah nggih, anake kali sinten niki kula. Iya, ana sing ngemiki. Sak apa? Aku ngerti pikiranmu kok. Sabar. Niku lho tukang kendang niku lho, Pak. Kendang iki. Nggih. Iya, ngeres tok iku. Lah nggih jane kok. Dua nih. Aku ndek iki kok prank lho, Is. Aku ndek iki kok prank. Entene mbok cancang. Ayo. Tutuk ana rek, tutuk ana. Yen Mamat. Ayo tutup nang. Gak apa-apa in. Kula niki asline tasik belajar lho, Pak. Ya padha aku. Kula niki asline MC, Pak. MC-ne apa? MC. Alhamdulillah kleru ngrungokne. MC bal-balan. Jenjelengan sing temen.
Pak iku mau. Gak ngono. Arek loro iki sumgo poli ngono gak sok nyemes. Apa-apa mbuli mek pluk. Lah, kula wis sampun ancang-ancang ngeten lho, Pak. Ayo tuwa sancang-ancang. Ayo tutuke. Kembang. Lah aku ya ketene awakmu. Is. Tentenan. Pathokane nggo awakmu is pathokane is. Iya, pathokane nggo awak. Ayo balas. Iya. Niki mau cocok, Pak. Niki mau cocok. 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 Cocok kawari. Sauri promo. Wis rek. Mending ditutupno olahragane kok. Dah. Awas mledek. Sampun. Oh wis. Sampun berjalan iki makane kula benakaken. Mang benakno nggo kene bener e. Ayo. Panas udan. Udan panas. Entene embuh arek-arek. Niki lho, bener abang niki lho, sapa sih jeneng mulai? Hah? Aldo. Iku pacare Tria. Oh, ini buat Tria ta. Iya. Terus.
Kamu. Ayo. Ayo siapa lagi? Siapa lagi? Yolanda. Kamu ada. Oi, kita Yolanda. Da. Kamu di sisiku, hati rasa satu hari tak bertemu, hati rasa rindu menyakiti semua perasaan kita, menghakimi lalu untuk Ya, duet bersama Indah Adi Budoyo. Jan Adi Budoyo didukung dengan wong Jowo.
Ngaturaken sugeng dalu Bapak Said saking Blere. Gingaturaken sugeng dalu Pak Sun saking Selawe. Gingaturaken sugeng dalu panjenenganipun Pak Polo Sutoyo saking Pekuwon Bangsal. Rawuh Pak iya. Boten kesupen Pak Dirukeman kalian Mbah Gondol tukang pijet Sumo Kembang Sri. Iki ana panyuwun nika mang sing rokoke sak pres mang Gubuk Asmara dan bojo loro. Masih bersama Hani Silvia dan Tria Anjar Saputro. Yuk, beri support untuk kedua penyanyi Adi Widodo. Cocok sing situk ceking sing situk gemol. Iya. Nah, padha reka mek ajeng mong yang ngono sing situk ceking sing situk gemol. Kaya anak tunggale. Hani, Nggih. sampean pilih apa? Pilih apa jenenge Gubuk Asmara apa bojo loro? Apa Mbak Tri? Gubuk Asmara ae nek ngono. Mboten sias milih niki. Gak iso milih. Oh nggih, Pun. Manut basa ya Mbak Tri? Iya manut. Boleh. Terus sing siji pilih klambi lurik apa langgam ali-ali. Kulo pedhot. Mantap. Belakrak iki. Mau wonten sing request kulo pedhot. Oh, berarti pilih gulu pedhot. Nggih. Ya wis. Berarti gulu pedhot karo Gubuk Asmara. Nggih. Monggo kanca-kanca. Ngerti ana bokong semok iki bokongmu dhewe ya semok. Oh, kalau sing jaluk keluar krek. Iya bokongnya sing nyanyi semok ini. Iya, Gubuk Asmara.
Apa? Gatos bokong semok. Oh ngono. Iya tadi mintanya bokong semong Pak. Oh gitu. Sinten? Pundi? Pundi sing nyuwun? Oh, jenengan boten mriki Pak. Ah, Oh Nggih. nggih. monggo. Karek sing apa? Bulu pedhot apa bokong Nggih. semok? Bokong semok nggih. Waduh, senengane. Yo bersama Bokro. Satu. Pak Sarwono. Bapak.
Matur nuwun. Jan ruwame tenan wae. Pira regane musisi ngene iki ya. Alhamdulillah. Jan meriah, iya meriah. Jalukane Pak Inggi Malik yang ngene, meriah. Malah di apa ditambahi kon nggawa mercon, kon nggawa lampu lighting, kon nggawa penyanyi biduan orkes loro. Iya matur nuwun diridhoi karo Allah Taala. Amin. Ki mang anu apa ana WA? Wakeh ya wakeh WA-ne. Sik iki kok sapa iki? Aja ngurus lakon. Aja ngurus lakon tak singkat iki. Ki Pak Carik Kodani. Sugeng dalu selalu sukses ngintip dari rumah. Iyalah ngintip dari rumah. Iya delok stream iki kan. Saking Permana Channel Pak Misto nyuwun kangeni ati. Wong Jawa nyuwun pring kuning. Kangeni ati kuwi. Na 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 na. Na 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 na. Pring kuning kalih kangeni ati. Iki saking bangsal iki nyuwun gak nyuwun cuma ngestreni nggih. Terus niki saking apa Azhari nyuwun apa iki sak rombongan saking Punggul ngasteni Bedhi Gending panglipur tetes banyu mata. Tetes banyu mata. Mugi lancar ngantos paripurna, amin. Iki oke. Wakeh WA tapi wis kualan maca pokoke sing njaluk gending ya iku mang. Iki wau ingkang dereng dipun pinangkani wonten Klambi Lurik kalih Langgam Ali-ali, terus enten Bajing Loncat. Nggih, kalih Gulu Pedhot. Nyuwun pangapunten kala mau Gubuk Asmara sampun dipun pinangkani bojo lorone mangke menawi wonten wekdal menawi boten enten wekdal nggih nyuwun ngapunten nggih Pak Slamet kalih Abang Misti Sumambung. Kalau mau wontenipun bebingah sampun kula tampi mugi-mugi pikantuk barokahipun Gusti. Amin. Iki sapa ning WA iki? Kok sehari bolak-balik WA ya. Nyuwun suwantene Mbak Ajeng Mas Dalang. Tukang son iki sajae lirak-lirik Mbak Ajeng. Ada. Sak mangkin Bajing Loncat kali Langgam Ali-ali. Ya, Langgam Ali-ali niki suwantene suarane sapa iki Langgam Ali-ali? Mama Kesi. Nggih, Langgam Ali-ali niku nggih napa? Langgam terus entek ngono nggih. Wis aja dinandung cek enak rasane langgam rek. Nuwun sewu jengkesi. Nah, monggo. Iki sinden sepuh tapi yo sik gak kalah karo sing nom-nom. Senengane Cak Sueb, Pak Tris, Pak Sanyoto sinden yang ngene-ngene iki. Jumeneng aku mau nek lungguh. Ampun gawe kok. Tak ngurus.
sasi sugeng dalu. Sugeng dalu. Pinten taun dari Adi Budaya, Mbak? Buka ana 20 tahun. Iya, ndukure 20 tahun, iki cilik aku ini. Sing katokan pendek dalange. Nggih, nggih. Wis seragam SMP kok. Tapi alhamdulillah sakniki derajate jenengan nggih minggah. Alhamdulillah, disyukuri mawon. Nggih. Sawangane ngeten Bu Kesi niki najan to sinden tapi nggih lurah. Lurah saking Rembung niki lagi ya. Nggih, Tapi saiki wis mantan. Nggih. Dongkol. Bendongkol. Nggih. Alhamdulillah barokah Allah taala. Amin. Besok apa bakal bali yen bali bejo kula yo ibot sing ngebas iki jan handalan. Tenan iki angel golek wong ngebas kaya Andi. Pendik ini. Pendik kok Andi. Alumni di budaya. Ya. Pilihanku
Alhamdulillah jan mau warem ngene iki. Teng mriki wonten sederek nggih. Nggih ta? Nggih kanca pensiunan polisi. Oh, Pak saking Kamsun. Pak. Pamirsani duka mboten nggih Pak Kamsun. Pak Kamsun. Nggih. Termasuk napa mitra saking garwane jenengan nggih. Nggih. Nggih, alhamdulillah. Kanca pensiunan Polri. Ngengeti kanca pensiunan mugi-mugi kula nggih enget. Kula nggih enget kalih ingkang wonten permisan porong. Mugi-mugi mboten nanggap nggih nggih. Oh nggih. Insyaallah mboten wis kadung cocok ya. Kadung cocok nggih. Matur nuwun Bu Kesi. Nggih sami-sami. Sampun nggih Pak nggih, sampun Nggih. dilayani nggih. Matur nuwun. Masih melayani penyuwun permintaan dari Permana Channel Pak Misto yang nyuwun kangening ati bersama Sulis Adi Budoyo. Sulis Ya sugeng redok setengah pagi Pak Jalan. Kok cek kendele ijen Lis. Lan iki sampe ijek. Iya. Bapak Jomor. Salah kadek dadi bintang tamu ya tak ijekno. Ngocene di dapur ngoten wis duet oleh jenengan ngoten ta. Ndak, suaraku entek kok duet. Iki dikangeni ati. Nggih. Nggih, eling jamane sinten? eling jamane almarhum kula. Senengane lak kangeni Oh ati. nggih, saya nggih biasae Ya, nggih. 51 Pandan. Iki panjenenganipun Pak Misto ingkang saking Permana Official. Nggih. Nggih, channel Permana. Hitungaken lek Pak Dalan niku wau. Eh? Hitungaken. Biasanya niku almarhum kula ora dilemu ngoten wis kuru kira tak Kuro, kira. iya. Sakniki mboten enten sing klirone dadi Aduh. kudu dilemu. Nggih, sumrambah wonten panjenenganipun Abah Sugiyanto aroyan pinaringono kamulyan wonten swarginipun Gusti. Amin. Ayo kangening ati dados. Thank you.
Iya, tekok sowan ya. Iya. Alhamdulillah, soalnya hari tambah suwi, tambah maju, tambah enak. Matur nuwun. Selalu berbenah. Niki ingkang terakhir nggih, kula niki wekdal sampun dalu. Indah Kumalasari Adi Mudoyo masih bersama Bajeng Loncat. Suara dari Mbak Puput Adi Mudoyo.
bae indah iki yo endel lah ya. Oh endel sak sembarang. Alhamdulillah cahaya ayu. Nek logasan yo manis. Gandes luwes merati. Jan. Matur nuwun. Niki wau sedaya ingkang sampun dipun pinangkani dening ingkang boten kelayanan nggih nyuwun gungipun pangapunten. Cak Kasmono matur nuwun rawuhe. Cak Kasmono wis mulih. Apa nderekno sugeng tindak iya. Timang karepku mulya engko esuk ae Cak. Cek nono digawe jajan. Kepeksa gak gelem. Nggih matur nuwun. Matur nuwun donga-donga apa donga dinunga sing penting padha seger warase padha lancare nggone mergawe amin. Kang apa? Keripik gedang godhog ketelo sithik edang padha krasa. Ayo dole kae pendaramu Subali karo Sugriwa dicaketi Ndaruwa nuwun sewu ampun sungkawa duwen pekawis ndika mboten saged pulih dados bagus malih niku pun kodrate Gusti Ndaruwa monggo nrimo ing pandonga nggih Gusti Ndaruwa.